Saya moto kok moto Pak. Piye to sae napa moto? Saya napa mboten Pak? Sae sanget. Apik ngangge parikan barang nganggo senggaan wis. Pinter cerdas sampean ya. Lah. Ayo kelas loro. Nduk, nuwun sewu ngene ya ngangge kotang sampean. Mboten kotang niki. Apa? ATM. Oh, ATM. Oh iya. ATM cah semono ngerti ATM barang. Ayo nggih. Terus ayo jajal. Yen memajang mongkara janur kuning tak kudangi bapak cahya sing bagus-bagus dhewe. Mek Bu ngono ayo. Kuwi meneh ngawik tanah kaya ngono. Apa cepet to? Ayo ngono kuwi. Kula ijek cah cilik lho Pak, duduk ibu-ibu. Oh iya, sepurane Nduk. Nadyan sampean sik cilik ning nyatane cerdas, pinter, tur dasare sinyalmu kuat mergo ning sirahmu enek antene lah kuwi lho. Lah mendi Pak? Kuwi sebelah kanan. Kuwi lho kanan. Goleki Pak. Kanan. Iya Pak. Kembang goyang Pak. Oh, kembang goyang. Nggih. Kembang goyang. Apine kene kayak kembang api, Nduk. Wah, iso apik jos. Kembang api. Heeh. Iso kertip-kertip ngono ya. Mengke kula tuku itu. Aja. Mangke tenan sirahmu rusak nggo. Ayo. Mboten nggih. Ya. Kembang weton gunung dipalarke wani. Palar niku apa Pak? Rurung ndelep ngono lho. Tambahi meneh to Pak, kula pengen goyang. Wah ya engko enek nggone. Engko tak abani kok kene ya. Ya pacitan sik, ayo. Pacitan sarwi jenah. Goyang yo. Alah Gusti. Sang mriko nyuwun egolan apa mboten? Wun. Ayo, ndeblak untak. Ayo mano, Pak? Ayo. Siap, Dok. Wah, sik bergas apik batune anyar. Ayo. Apa adake boneka mainan ora iki. Ya, kuwi dibenakne sik lendange kuwi benake. Kuwi lho, ayo dundurke. Nah, ngono ben cantik ngono kuwi. Iya. Garai kakean goyang lho Pak. Lah goyang kala ngono kan Pak? Ayo teng klothak kaya denden sawah malan ayo. Anu Pak, Napa? sanggul kala melok goyang Pak. Dung dung dung. Oh iya. Ora apa-apa penting ra ceblok ya, Nduk ya. Nggih. Nggih, ayo coba kaya apa? Nggih. Terus nih, Nduk. Panas. Panas udan. Panas udan. Sik, dibenerke. Napa? Kok panas udan balene. Panas udan. Nah, ngono kuwi. Kula cek cilik, Pak. Lah iya anane sik cilik tak benerke, gen ape. Sampean nyawang aku bukesi ya, Pak.
Oh, omongannya tak pangan lho kowe susui. Kula ki Sofi, Pak, Sofi. Iya ya, Sofi COD. Ayo. Lah nggih niku Sofi COD. Baleni nduk kan kuwi. Ayo. Panas udan. Baleni, Pak. Nggih. Ayo. Sampean to gak jawab kula. Bisa baca-baca. Ndang Piye? Panas. Ayo. alon-alon ket lho, Pak. Ya alon-alon. Ah. Yo. Nah, kuwi. Piye mau, Pak? Aduh. Panas udan. Meneh. Sik kowe rene iki tak kongkon malah ngongkoni aku terus ora. Sale sapa ngongkon diganti? Cengkok kula ya dhewe-dhewe. Oh iya wis, ya wis. Wis manut karo sampean. Ayo, ayo nggih. Manut. Panas udan ngono ya. Panas udan aling-aling caping gunung. Natian. Ya. Nadian wadon serta lasnan Nyetan paling ulon ilumane banyu bening. Ah, luar biasa iki. Ayo nggih. Jos Sofi ya. Ya nduk sak langgame engko dindangduke caping gunung. Saniki, Pak. Besok wis bubar ngawur. Takon ngono ya aneran. Yo. Di zaman berjuang terkelingan Yo yo. saiki ana bukti Yo tau. jarine wes keturutan sing
Pur.